Ana sing ngarani jangan menir, ya ana sing ngarani jangan bobor. Tapi nek ning nggonku iki jenenge jangan menir yo. Iki carane masak, iki mangono kates enom. Nah, kates enom iki dioceki sampai resik. Bar ngono diiris-iris tipis-tipis ben cepet medhuk kaya ngene iki lho yo. Nah, iki ngirise sakmene iki wis cukup. Bar ngono iki diumbah resik terus digodhog sampai medhuk. Aja lali ditutup mancine karo ngenteni godhog katese mang yo ngulek bumbune bawang brambang, kunci, uyah diulek sampai lembut. Lah nek bumbune iki lembut mang, lebokno irisan jagung manis sing wis disisir lho yo. Terus diulek neh sampai lembut nyampur kabeh bumbune mbek jagung manise mang. Bar ngono lebokno bumbu ning godhogane kates. Lebokno kabeh bumbune terus udhek-udhek sedelok, bumboni uyah, kaldu bubuk ambek gula. Nah iki dimasak neh. Dicipi nek rasane wis enak lebokno bayeme terus tak tambahi kemangi wis tak umbah. Nah iki terus dimasak neh sampai bayeme mang medhuk, kemangine medhuk, dicipi rasane wis enak. Jangan menir kates karo bayem beres, karek nyambelno terasi karo goreng gereh.